ayang-ayange sumuk aku saka rogo. Golek lagi balik neh ngono lho. Jadi harus mencari pencerahan dulu, Pak. Oh iya. Kalau mentobat apa? Mentobat. Tobat. Ya, diaturake coba Mbak Tri Astuti Retnawati lan mangke nyuwun izin ingkang bagian nyabet wayang menika anak kula ingkang barep Pak Wako lan sedaya para panitia men bocah niku ajar kendel lan wis sabetane wis apik anakku yen karo aku. Iya, kaya ngono kuwi murid Mas Bayu. Ayo Solo. Mas Ajeng Mas Siputan wis elok bos. Pak Yoyo. Ini kan tesik bapak-bapak tesik lenggah lho. Mungkin selak kondon mboten diatur tindak mriki. Lah aku ora wani nek jenengan wani. Oh nggih. Pak Sarjono. Oh nggih, Pak Sarjono sampun pesan tadi pengen naik ke panggung ngoten. Mungkin nek selak kondon ngoten mungkin ndak kuciwon ndak mboten ditanggap meleh ngoten lho. Pak Lurah nggih dereng tesik kuatah lho Pak Yoyo. Napa bersama-sama? Mboten. Oh ngoten. Bersama-sama sing remuk awakmu iku. Tahan banteng lho Pak Yoyo. Mangke digum Pak Sarjono nggih menawi kersa Pak mriki Pak monggo. Nuwun sewu Pak Sarjono monggo pinarak tindak mriki Bapak. Yang mana Pak Sarjono ya? Angkat tangan coba. Hayo jangan bohong. Nanti udunen loh. Alah ngatek tenan Pak Yoyo. Wedi karo dongaku. Ya pinter mungkin ngedetne. Ini kok rada rewel kok tadi, tangannya kenapa? Nggih. Sugeng dalu. Nggih. Nggih. Izin dulu nggih Ibu nggih. Nuwun sewu Bapak katuran tindak mriki sekedhap mawon. Nggih. Tahu sih den tak kendel kok. Nggih. Oh ibu nggih tindak to? Rasa remeng, Pak. Oleh streaming. Oh alah, salah maling paketan maling bersami to. Nanti bocori kok. Terus di WA enggak nyanyi kan? Enggak, tadi. Nggih. Yang tanya kan tadi. Tadi. Abi enggak nyanyi kan? Tak jawab enggak. Nggih. Kalau sekarang mau nyanyi enggak apa-apa. Berarti padha kali kula. Waduh, Pak. Padha kula kali anggere lunga kali Bu Kesi nek mulih aja bengi-bengi, Pak. Siap mulih kula isuk akhire. Cocok ya. Nggih. Nggih nderek ning guyung wae. Nggih. Ngajenke ngramekke. Nggih. Nek Pak Camat minded Hanung wis pengalaman. Nggih. Hanung ponakanku kuwi yo aning wis pengalaman. Lah wis ping 3. Nah, sing anyaran iki aku latihan kabeh. Nggih. Delalah lagune yo lali janjine apalane mung kuwi Pak Camat. Terus meleh. Lah nemu apa Om terserah. Yo pas sing dipilih yo ninggal katresnan. Nggih, satu lagi lho Pak. Yo repote kuwi. Lah nggih sing satu menapa Sing nih? tak apal-apal iki ning kono kuwi mau. Napa, Pak? Halo Bandung, napa? Heeh, 17 Agustus ya. Oh, niku malah bagus lagu termahal di Indonesia lho Pak. Enggak apa-apa Pak Kahya. Saya senangannya sing ngene iki. Nggih. Oh, sing tuwa-tuwa iki ajek. Pak, ngeten iki apusane gampang lho Pak, mboten neko-neko kok sing nom lho. Ampun GRY. Sing tak seri jane mbek EKE. Mbek EKE lho. Oh, Bu Kesi. Jane. Lho, ning yo ora pareng ya. Aku anggar nonton YouTube iki geger karo sinden sing nom-nom to, barang kuwi. Eksi kok ditinggal mbok tak parani tak jikuk ngono kae. Bu Kesi niku. Jenengan bae asing tulisane teng YouTube, Pak. Lah gampang. Masyaallah, Pak Sarjono nanggape kapan? Nek
nanggap niki angger jenengan iso nglengser Pak Kangko sik damai. Mas betul. Mboten yo. Tapi insya Allah malam hari ini yang pertama dengan Pak Ki Cahyapun tadi live ya. Ya mbuh engko iso. Kok tak matur dhewe karo beliau. Ah, mboten Pak, niku rezekine dhewe-dhewe. Kok tak ten sira katon mau mboten ora-ora ya. Jenengan pun kalian mau, ngono diwah-wah rezekine dhewe-dhewe mboten aku. Iya. Enggak sing tak Pokoke mulai nek telepon kok nek jenengan ora kersa, sing tak petil Bu Kesi. Bukas mangke kula weling nek nek telepon kok Pak Sarjono ora iso. Sampun isi Pak. Piye caranya aku iso? Ngeyel kok iki. Usaha ya Pak ya. Nggih. Monggo Mbak digayake gandeng Isra ya apa sementing iso. Lintang Asmoro ya. Wah. Lintang Asmoro. Cocok ya Pak ya. Cocok Pak. Cocok sing STW iki mapan Mas Hanung. Om Jono wis mangsani ya. Sing nom-nom wis dintake Mas Hanung. Pak Jenengan Hanung nggih lho. sakjane itu Pak. Nggih baru. Oh, Memang DPR. baru. Ya, baru karena ya memang baru pensiun, Pak. Oh, nggih. Kula nggih DPR baru kok Pak kula. Nggih. Dalam perwakilan rakyat. Nah, nggih. DPR baru nggih. Oh nggih. Pak sing kalem kelora Pak bisa kula. Nggih. Ayo malah sing ora-ora. Monggo diaturake Lintang Asmoro. Kangge Mbak kula sing nonton niki yo jalukamu tak turuti adilanang gen seneng atine. Yu sinten? Wah, Mbak yu kula niki, Pak. Asmane sinten? Bu Wasni. Masih Bu Wasni kan? Wah, masih. Wah, Mau rekomendasi jane Gil, ya karo sing kae ngono jane ning wis dilirane beda. Iki wis apik kok yu nek rada aja mau kaya ngrapati ning masa cedak elok. Wis Pak yang ibu rasane tindak mriki duet. Niku mbak kula. Nggih. Mboten ana apa, niku tanggung jawab kula. Oh, nggih. Niku ora kok kaduan. Nggih. Masa cedak kok aku wis tenyuh kaya lintang Aku sih tenan. perang. Bon, monggo. Wis tenang, Mbak. Aku tetep mantep nek wis kene iki. nggih. Nek yo kalau coba dua ta yuk. Loh, coba dua. Apa iki harus loro mau? Oh, ora ngerti rasane. Nggih. Yo. Nggih, Pak. Monggo pun berikut dirapi. Mergo kata-kata pun boten sing purun iki. Pak, kalau wis tobat lho Pak ya ya. Wis tobat tenan iki. Pikir sakit Pak Sarjono sujane budi. Wis tak pundute tak kukupe. Dikuku. Uwah napa Pak dikuku? Kok wis tenan mawon. Ayo. Nggih, nggih. Pun siap, Pak. Ya Siap. disiap-siap ke nganggo ben kuat iki Siap sampe mau. perang ya Pak? Siap. Wis. Iya. Aku wong bodoh iki siap. Yo. Lintang Asmoro. Oke, bersama Pak Sarjono. Sarjono. Melawan ini Lintang Bladua. Pak Yoyo mulai. Ayo. Lihat, Pak. Yuk berpadu dalam melodi ya yuk. Pak
Alhamdulillah.